Luar biasa. Nah, coba kaya apa? Disupoti sing gayeng, sing gumyak. Nangis sajroning ati bareng cok yo Niken Salindri. Riramu piye, Nduk? Kok bisa ninggal ki piye lakone kuwi? Rasa sing kepiye? Sambat sama Gusti Kang Maha Ayu. Amin ya rabbal alamin. Para penonton nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri hadir di sini. Luar biasa iki. Iki ora angger wong ewo lho iso ditekani Niken Salindri ngene iki. Jan bejane Pak Marwan tenan iki luar biasa, Nduk. Alhamdulillah. Bengi iki kok cantik banget. Heeh. Masa? Nadyan angge bayak rombongan karo kancane iki padha. Ning parandene sampean ketok mencorong dhewe. Mila to, Pak? Heeh. Enek apa? Tunggoni sapa to jane? Ditunggoni sapa? Boten. Ya kan ingin tampil apa ya? Tampil beda. Untuk Bu Kesi dan juga Pak Yoyo. Luar biasa. Ya, yang dulu kan rodok nggak bisa macak gitu toh Pak saya. Kalau sekarang kan sudah pinter macak gitu toh Pak. Pinter. Cium Pak. Cium. Lah rumangsamu apa aku moh? Aku kangen nih tenan iki luar biasa kene ayu. Wong ya iki anakku wedok. Ora enek dosane, ora enek harame, ya to? Nggih, leres. Sampeyan nganggep bapak karo aku lak tenanan to? Nggih, Pak. Ya iya cium. Boten dosa nggih. Boten dosa kan niki kados anak kalih bapak. Nggih to? Kaya Bu Kesi kan ya ndak mungkin nek ate cemburu kan ya ndak mungkin to Pak yo. Ning ya aja kerep-kerep ngono, suwi-suwi lato-lato ku atos dhewe. Iya, nggih alhamdulillah saged sowan teng daleme Bapak. Nggih, Bapak Marwan. Bapak Marwan sekeluarga niki acarane Pernikahan. Pernikahan. Namanya? Wah, sik tak maca sik ora apal. Wah. Sing nikah ya ki Mbak Fenanda melawan Mas Pratama. Melawan? Bakal engko bengi. Melawan. Ibar iki titenono lek penonton wis sepi engko tinju mantene engko. Mila to, Pak? Lha napa? Lha napa kok tinju? Mbuh takono dhewe kae nek mantene ngono kaya ngono. Mbak Fernanda kalian Mas melawan. Melawan Mas Pratama. Oh, Mas Pratama, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Tansah pinaringan momongan ingkang sae
barokah berkah selawase. Amin ya rabbal alamin. Penonton sakmono biyane iki kabeh ngenteni kowe. Alhamdulillah. Nika kabeh fan berat Niken Salindri. Nggih napa mboten, Pak? Jenengan seneng kali Niken Salindri nggih? Ayo, mula sing nonton nganti pirang-pirang, sing nonton pirang-pirang, sing nanggap arang-arang. Ayo. Alhamdulillah ning mboten napa-napa ngeten iki nggih didongakne sedanten. Mugi-mugi rezekine kathah barokah turah-turah ralokaning malah kebak. Saged to nanggap wayang Bapak Yoyo kalian Niken Salindri dhewe-dhewe lah yo. Amin, amin. Saged munggah kaji. Amin. Diamini Pak Bu. Didongakne kok meneng ae. Ojo galak-galak. Krungu suaramu banter asam lambungku kumat malian ora. Alon-alon ae. Nggih, alhamdulillah niku mau kan udan to nggih, Pak. Udan deres ket jam 12 siang kirose wau. Kirose warga-warga wae ket jam 12 siang ngantos dalu niki wau to. Alhamdulillah niki wau pun terang alhamdulillah. Mau ngene lho. Dadi aku teko magrib udan. Terus tak dungani to, alhamdulillah jam 7 iki terang mendunge iki ngulon kabeh, ngulon rono. Ngulon kabeh. Lah jam 8 balik ngetan nggo kancane. Yes neh lho. Lah tapi niki mau jenengan ndonga malih teng napa teng mburi-mburi napa? Pondokan. Teng mau lho. Transit to. Sing ngawar kletem niku. Oh iya. Dan niku kan langsung terang to, Pak. Terang. Masyaallah jenenge tak akoni hebat saestu. Dalang ngropel penerang udan. Ayo, manggep dukun aku ya. Ora apa-apa. Mergo yen nganti piyai kagungan kersa yang nganti udan, sing nanggap ya mesakne, sing ditangkap ya mesake, penontone bakule mesake kabeh. Nggih. Leres. Pun saiki nggih kangen-kangenan ini momen yang istimewa, ya toh. Mumpung ketemu karo ibumu toh, Bu Kesi toh. Nggih. Jajal. Bu Kesi ya pernah viral di era tahun 45, ya toh. Tahun 90-an, toh. Ning saiki sing nyusul sampean viral di era 2020 dan sampai sekian. Ora apa-apa toh berdua karo Bu Kesi. Iya. Bu Kesi mumpung petuk karo anakmu wedok iki. Ayo, Bu. Sing tak ambung ben ra pakyok terus. Ayo, nah, aku tak madhep rono lek ngene iki malah aku wisin dhewe. Aku yo ngadeg to, Pak. Yo iya ngadeg. Dadi yo sindane yo mbak nun sewu jenengan wis rada sepuh tetep ngadeg. Wong ngedekne aku ae pinter mos ora ngadeg ngene. Jane aku sungkan lho, Pak. Karo anakku sing ayu-ayu tengah iki winong diri kita yo. Ora. Ayu ya kanggene wong umum. Yen kanggone Cahya kun tadi yang spesial ayu dhewe tetep Sukesi Rahayu kuwi tenan. Gombal ora percaya. Yo. Aku ki omong lahir batin. Nek Nduk niken, aku ki ya hidupku sudah tergantung kepada Bu Kesi. Dadi ngopo lek ora nek Bu Kesi, aku wis bingung. Aku rekake to Bu Kesi ki lak ning kampus. Aku tak gawono dhuwit, Bu. Gawane dhuwit pirang-pirang, aku tak ning mall. Tekan mall ya bingung. Akhirnya ya mulih ora tuku apa-apa. Dalang neng endi ae tanpa Bu Kesi, wayang aku akan hambar tidak ada rasanya. Lho ngono kuwi. Yo. Percaya ora, Pak? Percados malah kula. Ayo, aja percaya wong aku dhewe ora percaya. Kapan nggih kula ngoten niku nggih, Pak? Ora sah kesusu, ora sah kesusu. Nggih mboten maksudnya dihormati ngoten niku lho terus wong wedoke niku disayang sepenuh hati, setulus-tulusnya niku Pak. Kapan kula, Pak? Ya ndang kok nduk ndang. Aja ngono kuwi omonganmu mari bingung wong pirang-pirang. Nyatane mbuh kancamu, mbuh teman akrab, mbuh teman sing piye malam hari ini ya kuwi Mas Dalang Akbar saking Nganjuk ya rawuh neng wayangan iki. Ya luar biasa lah. Piye? Aku mbiyen nyusul Bu Kesi ngono kuwi. Ayo. Besok lek bar iki lak niken lak tanggapan neng Magetan to. Akbar mulih neng Nganjuk to. Lek aku ora ngono. Bar Penggemare juga orang cantik-cantik. Nggih, Justru leres. kadang-kadang emak-emak ning desa kuwi nekat. Awakmu ngerti ra? Pacarmu Mas Akbar, penggemare ning TikTok. Teng telecek. Emak-emak kuwi yo lek ngerti Akbar mesti diambungi ning dalan. Lek ora percaya pacarmu kok ning tengah, dikruyuk karo emak-emak. ajur genah ajur ya. Ngono uga Pak Cahya ya kaya ngono nduk. Ning awake dhewe aja kuwatir. Nggih. Awake dhewe yen pancen seneng karo bojo sing profesine dalan. Janji karo Bu Kesi. Nggih. Siap menerima segala kekurangan. Siap dadi ati sing ngobo jembar. Nggih. Ya. Siap.
tenan lho ya. Nggih. Untuk Mas Akbar sampean ditegur, dinasihati, diseneni, diloloki. Mental kudu kuat. Nggih, siap. Kita itu punya cinta. Jadi yang namanya cinta itu tidak hanya sekedar kita minta ya dari seorang yang kita cintai, tapi kita harus memberikan yang lebih kepada orang yang kita cintai.